udan wengi ngerecek tumibo ing plataran desa Selopuro. Ewa semono ora nyurutake semangate Lanjar nindakake kewajiban lan tanggung jawab. Ora krasa wis 20 taun luweh anggone ngayahi. Ngelingi nalika sepisan ketompo nyambut gawe minangka tukang kontrol rel, atine bungah banget. Banjur gawean mau ditekuni lan saklawase bakal disenengi. Tumrap dheweke golek gawean kuwi angel lan margo yo mung gawean kuwi sing nguripi anak lan bojone. Lanjar ngrumangsani mung tamatan SD, dadi kudu diterima-terimake. Pasrah lan mbok menawa kabeh wis dadi garis sing uripe. Rikala wong-wong pancal kemul turu angler, Lanjar mecahi sepining wengi, jinglengi rel sepur, mbok menawa ana kang ora beres saenggong bebayani. Kanthi nyangking dimarting lenga potro, dheweke ngencengi baut-baut rel sing padha kendo. Nyingkirake pepalang kang gawe riribet lajur sepur. Sanadyan sejatine Lanjar kuwi jire, nanging dheweke tansah eling panyurung semangate wong tuwa sing loro-lorone wis kapundhut ing ngarsaning Gusti Allah. Nyambut gawe kudu jujur, ikhlas ngelakoni, ati uga seneng lan antepan. Sopo ngerti, tembene bisa kanggo cagake urip. Ngono kuwi welinge swargi bapake. Dino kuwi katingaren udan awet isuk ora ana lerene. Ndadekake hawa saya adem jekut. Wes, aku pamit sik ya. Aja ana sing kliwatan. Aku mau tekan kilometer 19 sing cedak jembatan. Tembunge Pak Tarno nalika pamitan arep bali mulih. Oh, nggih Pak. Monggo. Ngatos-atos nggih. Wangsulane Lanjar. Pak Tarno minangka kanca aplusane jaga rel sepur ing daerah Wlingi. Yuswane wetara 70-an. Sedelo maneh ngunduri wayah pensiun. Sawetara Lanjar wis siap-siap nyangking peralatane. Mak sliwer dumadakan arum gondo wangi keserumput irunge. Tumben Pak Tarno nganggu lengo wangi. Gek, arep mampir ngendi Pak Tarno mengko. Batine Lanjar. Nalikon jinglengi ril ing sak ndure kretek kedung. Sak teleraman dheweke merui klibete pawongan sing menganggo sarwa putih. Ah. Mbok menawa wae sorote lampu senter. Panggraitane nentremne atine dhewe. Sanadyan ora selak, atine tetep goreh. Mergo lagi sepisan iki dheweke meranguli menungso sing isih keluyuran wayah wengi ning dalan sepur sisan. Kanthi grimang-griming atine kudu ditatahake. Disoroti senter, pranyoto ora ono. Nggumune arum gondo lengo wangi iki kok kaya lengo wangine Pak Tarno mau. Apa ya bener dheweke sing ngetutne utawa ana kawigatenan sing kudu dikandhakne. Lanjar wis ora gubris, marai mikir reno-reno. Banjur dheweke mbacutake nyetitikake baut lajur ril sing ana ngisor bantalan beton.
Rumangsa dijawil pundake kiwa, lanjar noleh. Kuloten mriki, Kang. Sopo kuwi? Lanjar jenggirat nganti dimarting sing ditumpangake ning ngarep kepancal guling. Tujune lengone ora numplak sisan. Nanging swara pawongan mau ora ana wewujutane. Lanjar nyetitikake sekiwa tengene. Ora ana sapa-sapa. Mung swara asu mbaung sing saut-sautan. Bareng lampu sentere cemlorot mengarep. Madosi kula nggih, Kang. Saebo kagete. Jebul ana wanudya wis lungguh sak dhuwure ril sepur. Rambute diore sak geger. Penganggone sarwa putih. Lanjar ngoplok kami gilanen. Mripate wanita mau ndelolo meh ceblok. Irungi gruwung separo lan sak kebake rai getih deleweran saka ubun-ubune. Agi-agi lanjar oncat ngadoh saka papan kono. Mergo saka ngarepe uga wis cemlorot lampu sepur lan keprungu klaksone sing gero-gero. Minggir, Kang! Minggir! Suara masinis nyelametake lanjar sing kami tenggengen nemoni prastawa sing ora tinemu nalar. Pawongan gegirisi mau ngilang bebarengan melajuni sepur. Pakaryan kaya ban sekuwer ngene iku tanggung jawabe abot. Jalaran nyawane para penumpang sepur prasasat gumantung marang paraga kaya lanjar ngene iki. Sawise kedadean wengi kuwi, lanjar ora wani jaga bengi. Dheweke njaluk tulung Pak Tarno sing wis pengalaman babakan alaming lelembut amre sawetara ngenteni. Dening Pak Tarno, lanjar dikon golek aber-aber lan piandel. Amre tinebehna saka piyawon lan godho rencana. Sing paling wigati yo nyuwun ing ngarsane Gusti, muga tansah andum keselamatan anggone makarya. Wis sewulan luweh anggone jaga bengi ora nemu prastawa apa-apa. Kabeh lumaku lancar tanpa rubeta sing ngalang-alangi tugase lanjar. Malah rumangsa kawanenane luweh tinimbang dhisik-dhisik. Sugeng dalu Pak Tarno. Lanjar uluk salam. Iya Lek. Awakmu wis teko. Kok gasik men. Iki isih jam 8. Durung wayahe jaga bengi. Mboten menapa Pak. Niki wau sareng kalian rencang. Keleresan melajeng mriki. Wangsulane lanjar. Wengi kuwi kebeneran padang bulan. Lanjar wiwit mecahi laladan. Nalika tekan kretek kedung, ora kaya biasane, gidoke kok mengkorok. Atine ditatakake, banjur dheweke uluk salam. Kula nuwun. Sluman, slumun, slamet. Ojo ngganggu yo, aku mung liwat lan makaryo wae. Pancen ora ono prastawa opo-opo, mung mambu gondo wangi ning kok campur arus kaya getih. Nilii jam tangane nandhakake jam siji luwih sithik. Angine semribit, kahanane kekestintrim.
Kunci Inggris tansah dicangking tangan tengen. Dene tangan kiwa nggawa dimarting. Helm kuning sing ngarepe ditempleki senter supaya saben noleh otomatis kesorot panggonan panyawange. Bareng ngliwati ngisor wit duren lanjar mbatin dewe. Wah, bejane awak nek bisa nemu duren ceblok. Durung wae klakep mingkem keprungu swara mak telebuk. Kasunyatan pangudara sone. Lanjar ngibrit nggoleki swarane. Saebo kagete nalika senteri cemlorot neng sak ngisore wit duren. Ing ngarepe ana wewujudan kang gilani. Arupa sirah menungso kang rambute gimbal. Praenane abang meranang glundang-glundung ana ing sak dhuwure bantalan rel. Lanjar jenggirat bekah bekuh karep bengok ning mung kami tenggengen. Cumplung tanpa gembung mau ngiwo nengen natap rel sinambi ndelolo. Sak randuning awak grodhok keringete pating dleweran. Dengkul ngoplok balung krasa dilolosi. Arep oncat ora duwe daya. Nganti noleh wae ora bisa. Kaya dihipnotis. Dumadaan keprungu swara klakson sepur kuar-kuar. Mbuh saka arah ngendi? Lanjar mung pasrah neng sak ngarepe cumplung mau. Banjur mapet. Esuke geger pomahan sekitare. Lanjar ditemuake gumletak ing sak pinggire kali. Deweke semaput. Saka katerangane wong dusun kono, kula kinten piyambakipun badhe nglalu nubruk sepur. Kula langsung mlajeng banjur kula jorokne. Sareng kula tingali jebule bapak sing damelane ngontrol rel sepur. Lanjar sekeluarga dalah kanca sak pos jaga ngaturake gung panuwun. Dening bapak-bapak sing kebeneran rondo bengi kuwi lanjar dislametake. Ewa semono nganti sakyahene lanjar tetep setya nindakake pakaryan iki. Kabeh lelakon ndadekake tatak imane lan sakabehe dipasrahake ing ngarsane Gusti kang murbeng dumadi.